bakal belani anak Anggir Duryudana sakati babanmu negara Ngastina. Allah tanpa rupa panjenengan ingsun iki ya wujude Brahmana utawa pendhita Duryudana. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Yen to nganti ana utusan, yen to nganti ana utusan saka negara Ngamarta, utusane para Pandhawa tumeka ana bumi Ngastina iki bakal njaluk kamukten negara Ngastina, aku dhewe sing bakal ngadepi, kowe ora usah melu cawe-cawe Duryudana.
Kumala manatu kara geni ana ing negara Ngastina iki lemah bengkah nyelo-nyelo datan sarana ditimbali sowan ngarsane Pak Duryudana wis anggeni yo padha becik sak tekamu para negara Ngastina kene wis anggeni iya akuku ora nyanduk sambikala sawiji apa sadurunge aku ngaturke bekti marang Pak Duryudana iya wis ndak tampa ndadekake bungah sajroning atiku ora liwat pangestuku tanpa nono wis anggeni iya wis ndak tampa gawe bobonge rasaku Pakde lah dene wigatine wis anggeni sowan ana kene ya wis pisan aku bakal nyambung tali silaturahmi nyambung taline paseduluran jalaran Rasulullah Pangeran kang pungkasan nate paring dawuh sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketake rasa paseduluran bakal didawake umure dijembarke sing dadi rezekine tak kuwi dawuh Rasulullah Pangeran sing pungkasan lah dungkap angka 2 Pakde aku ngaturake salam saka para pepundhenku Pandhawa saka negara Ngamarta konjo marang Pakde Duryudana sumrambahe para Kurawa kabeh iya wis anggeni wis nak tampa ora liwat salam wilujeng kanggo kadang-kadangku para Pandhawa ya bakal tak endahke salame Pakde lah dungkap sing angka 3 aku arep takon karo Pak Duryudana maragake Wangsulana takon tatakan apa bisa ngeni sipate Nalendra sipate pimpinan sipate ratu ana tetembungan berbudi bawa laksana ra ngono iya pancen kaya mangkono lah yen to pancen ratu kudu duwe tetembungan berbudi bawa laksana dawuh sanggene saiki tak takon berbudi bawa laksana ki tegese apa berbudi bawa laksana ki maknane kepiye wis anggeni piye lire berbudi mono hangge ganjar kawula wisuda dene lire bawa laksana kuwi anetepi pangandika ngono iya tegese netepi pangandika yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora ratu yen wis janji kudu ditetepi lah iki sing tak nggo gondelan Pak Bo iki sing tak nggo gondelan wis anggene tumeka ana Ngastina kene Pakde Duryudana piye wis anggene aku dikandhani dening pepundhen Pandhawa yen to Tricandra kepungkur utawa 3 wulan kepungkur Pandhawa Kurawa ngenekake sarasean ana pertapan Talkanda ana ngarsane Eyang Buyut Begawan Bisma apa ya ngono pancen bener nah ning kene sampeyan napak astani nondo tangani tertoyo disestempeli napak astane nondo tangani nyeteme ra apa ora sak dibaleni lah kuwi kabeh ngandharake yen to Siwa Duryudana sago bisa baleke separone negara Ngastina karo para Pandhawa lah dinteni seminggu mung gawe sebulan ora ana kabar 2 wulan ndek enek kabar nganti 3 wulan yo babar pisan ndak ana pekabaran kowe pekasan
Wisanggeni lan sedulur-sedulur para Pandhawa liyane duweni karekat, duweni niat, duweni tekad nake perjanjian nalika semana. Kira-kira bener-bener sipate Ratu Ngastina kuwi berbudi bawa laksana apa ora? Sampeyan yang duweni watak berbudi bawa laksana mestine gelem balekke separone negara Ngastina lan dibalekke marang para pemuda Pandhawa. Kamangka wis Wisanggeni wis duweni tekad Pak Bu, Wisanggeni wis duweni niat. Yen to iki mengko kedlarung-dlarung, yen to ana gleware tembung mingsete janji kang wis kawuri, kepeksa aku nganggo ngelingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Nyuwun sewu. Upama iki mengko amrih amane ndang dibalekke separone negara Ngastina marang para Pandhawa ngono piye? Ewadene kok iki mengko sampeyan ngejak geger. Upamane negara Ngastina tetep kok kukuwi, sampeyan ora nepati janji kawuri kang wis kaweca nalika semana. Dagang sing jero negara Ngastina beteng ana sing kandel. Aku wis siap ngejak jotosan, aku ya wani ngejak gegeran alus, aku wani kasar ya wani. Iki mengko nek sida geger tenan karo Kurawa, wong sing ning mburi kuwi sing jotosi ben aku Wisanggeni. Sapa? Sembuni. Ya iki sing provokatori wil biyen ya iki. Jenenge wae Sengkuni, asma kinarya jaba, seng karo kuni, seng kuwi mambu, kuni kuwi entut. Cangkem terus silit adoh ambune. Sengkuni kuwi iya. Wis sadar luwih dhisik. Piye Pak Om? Pak Duryudana piye? Kok kukuwi apa kok balekke semarone negara Ngastina? bumi kuncing kumaru kekuntur kerutuk umok kang sawari dilwin mbak penyukum embang ini sopo ini? Kok lagi sepisan iki Wisanggeni ngakuni-ngani? Wisanggeni Katuhanono. Aku pendhita saka pertapan ngatas angin, peparapku Begawan Manik Maninten. Begawan Manik Maninten kapara nyata. Kosek mingset sing dadi lungguhmu kok rada maju, mripatmu menteleng nyawang aku. Ana apa? Wisanggeni piye? Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Yen to dina sak mengko babakan negara Ngastina iki dipasrahke sakutuwe karo Begawan Manik Maninten. Para gage rungokno ucape Begawan Manik Maninten. Pandhawa kok banget leh nyepelekke karo para Kurawa. Utamane nyepelekke karo anak Angger Duryudana. Kok kowe kandha sing kaya ngono dasarmu apa? Ngerti ya Wisanggeni? Sing menang rembug utawa bahas negara Ngastina iki ya mung para Pandhawa karo para Kurawa. Wong liya braya utawa wong jaban rangkah ora kena melu-melu babakan rembug negara Ngastina iki. Kelebu dendapuramu Wisanggeni. Mula dina samengko Wisanggeni lan Antasena kowe baliya, kowe minggata saka negara Ngastina iki. Kowe lunga saka negara Gajahya. Nek kowe nekat
kowe bakal adep-adepan karo Begawan maning-maninten. Musik. Kowe iki rak pendhita to, Mbak? Jare pendhita kuwi papane dipundi lan ditata, dipundi ing rek pangandikane, ditata ing salah bawane. Tegese pendhita iki kena didadekke conto, ucape kudu kena digugu. Pancen kaya mengkono wis anggeni. Sing menang rembug utawa bahas negara Ngastina kuwi mau sapa? Ora ana liya kejaba mung para Pandhawa karo para Kurawa. Ya. Yen to pancen lambemu ngucap sing menang rembug negara Ngastina ki mung para Pandhawa lan Kurawa, wong liya braya ndak entuk melu-melu, kowe terus nyalahke aku mbok kon lunga. Pancen kaya mengkono. Sing menang rembug babagan Ngastina iki ya mung para Pandhawa lan para Kurawa. Aku iki ya anake Pandhawa. Aku iki anake Raden Janaka. Tegese ya duweni wewenang rembug babagan negara Ngastina iki. Mergo aku keturunane para Pandhawa. Jajal saiki aku tak takon. Yen to pancen sing menang rembug babagan Ngastina iki mung para Pandhawa lan para Kurawa, kenang apa kok kowe melu-melu? Jajal aku tak takon, raimu iki kondi? Bloke Pandhawa ya ndak, bloke Kurawa ya ndak. Pendhita kalah omong ngono aku rasah dadi pendhita, rasah dadi brahmana, rasah dadi kiai. Pendhita kok kalah omong leren dadi pendhita mulih terus mondol ning buyangan. Sabar. Modele delon nang rumpuk kok mripate mlerak-lerok raine mlumpuk kuwi. Saiki karepe piye pandan? Aku menang rembug negara iki. Mergo aku dipasrahi sakutuwe karo anak Anggir Duryudana kinen makili negara Ngastina iki. Nek ngono padha Pandhawa ya pasrah negara Ngastina karo Wisanggeni. Ayo saiki pangkate padha, derajate padha wakilan. Karepku piye? Yen ngono kowe ngejak geger karo Begawan maning-maninten. Lho, geger ya geger. Entek wedine kari wanine. Dewa wae tak ajar, apa meneh pendhita anyaran kaya kowe Begawan maning-maninten. Sugih kendel Bondowani ngemping lorong Ginjapati merangi tata Grajiawi. Wisanggeni bocah wingi sore kelakon kena tangane Begawan maning-maninten ora ilang nyawamu sembah idrigran. Ala kok sowen kakean ngomong-ngomongan iki lho sing ngene mburi iki mak. Kowe kadisi senggune ndak melu-melu malah digajel. Ganjinge telu tenan. Sabar senggune sabar. Ana tetembungan innallaha ma'as-sabirin. Nggih. Apa artine ngerti? Ngertos. Innallaha ma'as-sabirin, sekali merdeka tetap merdeka. Oh ngawur kowe. Duryudana wonten dawuh panemban Begawan maning-maninten. Aja kuwatir karo kekuwatane anak-anak Pandhawa. Aja tomong anake, sak pendawane pisan yen perlu Begawan maning-maninten ora bakal mundur ing geguntur, ora bakal mendho ing bebaya. Utawa saged dipun gondeli tembung paduka. Nyawaku tak totohke kanggo kowe Duryudana. Menawi kasembadan paduka Rama Panembahan Begawan maning-maninten ngunduraken para putra Pandhawa. Rama Panembahan Begawan maning-maninten nyuwun bebana menapa?
aku ora bakal nyuwun wujude Raja Brana Mas Picis. Nanging pun bapak kepengin ngraketke paseduluran ing antarane Ngastina karo pertapanku ya kuwi pertapan ngatas angin. Mbok menawa ana mulunge rasamu atmajamu utawa anakmu putri sing jenenge Lesmanawati gelem dadi garwa Prameswari dadi bojone putraku sing jejuluk Prabu Dewa Ngumbara saka negara Arga Bentar. Menawi namung menika kula sanget condong Kang Sarta Ramaja ingkang baken putra-putra Pandhawa utamanipun Wisanggeni lan Antasena ingkang dados klilit tumrap Prabu Duryudana kedah saged dipun singkiraken. Aja wasumelang rasamu Duryudana. Putra-putra Pandhawa bakal tak undurake, tak tamani aji-ajiku utawa pengabaranku ora lumpuh. Aja teluk Begawan manik-maninten. Ngaturaken panuwun dumateng Rama Panembahan Begawan manik-maninten. Paman Sengguni kula wonten dawuh tindakan Anggir Duryudana. Aja nikake Rama Panembahan Begawan manik-maninten. Para Kurawa perintahna ngombyongi lakune Rama Panembahan anggone bakal nyingkirake pranahan Pandhawa sing dipimpin lawan Wisanggeni Kang Sarta Antasena. Srawata dawa pangandika paduka kaliyan Kang Paman nyuwun pamit duga-duga ginawa ati-ati bojone keri Paman Sengguni. Kandhana sakar Benda mangajab ing tawan sosok angin ngendika ane
Oh miang kali kangkung isine mulu wong wang isine mulu wong wang miwang gigiring Romo Panembahan Begawan manik maninten ngantos tumengklungen anggen kula nunggu kabar saking Paduka Rama Panembahan Begawan manik maninten paribasan anggen kula nenggo paduka dipun ibaraten ninggal jabang ingkang tasih abang wonten pinggiring balumbang wasumelang raos sing manahipun Kang putra kula pun Prabu Dewa Ngumbara kados pundi kabaripun pasewakan Rama Panembahan? Iya. Kula anakku Dewa Ngumbara ratu saka negara Argabentar. Nggonmu duweni gegayuhan, nggonmu duweni kekarepan. Kepengin dadi mantune wong Astina, kepengin dadi mantune Prabu Duryudana, rabi kelawan Dewi Lesmanawati, ana bebanane, ana syarat-syaratane. Ya kuwi kowe anakku Dewa Ngumbara, ratu saka negara Argabentar kudu bisa mateni anak-anak Pandhawa. Ora mung anak-anake, yen bisa sak Pandhawane pisan kudu melu mbok tumpes. Ngaten Rama Panembahan, ya pancen kaya mengkono. Anak Pandhawa sing dipimpin karo Wisanggeni lan Antasena dina samengko wis tumeka ana ing negara Ngastina. Paribasane Wisanggeni kang Santa Antasena yen wis mlebu ana wilayah negara Ngastina kena den ibaratake iwak kecemplung uwu tangeh bisane mlayu. Mula kowe Dewa Ngumbara, ratu saka negara Argabentar. Muga-muga jeneng sira antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Siagakna sing dadi prajuritmu saka negara Argabentar. Kerit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangirising daging bathok wadahe getik. Golek ana Wisanggeni sak kanca luwange. Yen wis ketemu aja kesuwen enggar rangketen tangane kerincungen sikile babaten gulune. Nggih, kestaken dawuh Rama Panembahan Begawan manik-maninten budal dina iki. Umreh kang mas Sampun
Satya kang lumampah kumpul sajawatata tandharu Dani Roma Waja miwang bending arisan rekyono bate kami tutu ing prawadya pisang geni lan kowe Antasena anggonku ngenteni kowe sakloron bebasan kaya ngenteni sileming palko gabusku mambanging watu item melang-melang kaya ninggal jabang kang isih abang ana pinggire balumbang kepiye ngger pisang geni lan kowe Antasena anggonmu duweni ancas anggone kowe bocah loro duweni niat nak yenake perjanjian kang wis kaweca nalika 3 wulan kepungkur wis sanggeni lan kowe Antasena kira-kira Wah Prabu Duryudana sida balekke separone negara Ngastina marang pepunden para Pandhawa apa ora Yayi iya kepiye Yayi yen mo Duryudana sida balekke separone negara Ngastina marang pepunden Pandhawa tegese ora rugi anggone para putra-putra Pandhawa mangas Rama utawa cumandhok mapan ana ing Tegal Kurusetra ini. Karuhanana ya Padhe Anoman. Kasembadan pisang geni lan Kakang Antasena sowan mapan ana ing pendhapa negara Ngastina. Lan aku uga wis nak-yenake janji kang wis kawedar nalika kepungkur. Nanging bola bali para Kurawa ora kena ginawe becik wegah nampa wewarang sampai pitutur becik endo karo piwulang utama tur dasare sajake iki negara Ngastina lan para Kurawa wis tata-tata wae musik sing dikarepne wisanggeni para Kurawa utawa negara Ngastina wis tata-tata kepiye ngene Pakde Anoman Kurawa wis duwe jago kanggo srana nranggulangi kridane para putra Pandhawa jago mau kasarira wujude Brahmana sing peparape begawan manik-maninten saka pertapan ngatas angin ana setinggil Brahmana mau manomane nantang marang Wisanggeni lan Antasena kepara wani gelar giri swayembara aja meneh kok separuh seperapat utawa saprotelon negara Ngastina bakal dikukui dening wong-wong negara Ngastina kena njaluk separone negara Ngastina watone bisa ngilangi nyawane Brahmana kang dadi piyambele wong Ngastina sing peparape begawan manik-maninten kuwi mau. Weh ladalah yen ngono tegese wong Ngastina cekak cukupe ngejak geger. Pancen kaya mengkono Pakde. Ya, yen pancen mangkono mula ayo. Lehmu dandan aja dikendhoni malah kepara dikencengi. Waliken rasamu nganggo tekad sinatriya. Ayo enggal dipapakne, enggal ditemoni. Putra-putra Pandhawa kudu pilih tanding jroning jurit. Wis, ayo aja ninggal